Tok piro, Mas? 2000. Mulane. Ciki, Gus. Tuku kok ndi? Eh? Cewek. Cewek sapa? Ekonomi toh? Ngapa, Ndel? Ngapa? Hah? Pang ya. Wis ngerti aku, aja kaya ngono kuwi toh, Gus. Oh. Lah tenan. Mas sejak Banjarnegara mbok tinggal ora ana sing mlaku lho. Loh, apa iya toh? Lah iya ki, wah, iki piye? Kadung cinta iki. Eh? Padahal arep dadi lakone Banjarnegara malah ora sida. Sabar toh. Iya. Apa wingi Mas mulane Mas? Alhamdulillah. Tok piro Mas? 2000. Mulane. Wah, ya sepi ya, Gus. Ora biasane ra ono 2000, Mas. Aku nek melu iki nek mulo. Tapi ngetane iki lagi 1000. Ya oke, karo Soib ngopi nggih, moga-moga. Soib kae, guys, nggo jaket ireng, mangkat nyambut gawe saka Cilacap jare. Saka Cilacap medun buntu, buntu terus numpak iki tekan kene. Iki arep mangkat nang Cilacap nang Surabaya. Sore ini terminale rada sepi, Lur. Orang ngerti kenang apa ya? Kena jajan apa ya? Kok duwe men roti, Gus, iki, Gus? Tuku kok ndi? Tuku. Sapa, sapa? Eh? Cewek sapa? Bojone Rahman apa bojomu? Dijawab, guys. Angel iki wah. Coba ya. Oke, guys. Roti khas kondektur Agus. Wah, mantap banget iki. Rasanya kayak ngopo ya, Lur? Nah. Mantap. Enggak ya? Tak kira mau martabak ya? Untuk saya utak jadi Lur. Jenenge berjuang di jalur selatan. Mantap. 2009 bebel carinan. Saiki duete karo Rohman terus. Oke, tugasnya Agus ngopo sih nek anu ki? Oh, ngitung ya. Takon apa iki wonge? Takon apa? Dirayu sing biasa. Ayo kono. Sing dirayu. Ayo. Eh kelas sebelah kono. Ekonomi to? Ngapa, Ndel? Ngapa? Ekonomi tak iso. Hah? Ono nang kono, sebelah kono. Lurus mentok kanan. Bagus to, bene. Paling ora numpak. Tenang to. Nanti jatahmu tuh ada sendiri penumpangnya. Wis ngerti aku, aja kaya ngono kuwi to, Gus. Gus. Kowe iki yange iki wis pirang-pirang, Gus, Gus. Tuwek, Cuk. Ngopi nanti, Gus. Kono kuwi, Gus. Ya wis. Kita melihat kedatangan wo 7550 Bari Prima. Supire Prima. Purwokertonan. Mantap. Ramat Jati berangkat, guys. Sepi penumpangnya. Ini dia bisnya 7009 sing tau tak tumpaki tekan Bobot Sari. Gus rokok, Gus, rintingan, Gus. Iki lho. Wes nang Surya. Nyopen Suryaku. Aku di Surya. Aku di Surya turah piro? Si ono kok isine pen? Isine piro? Pen ae sih ada. Ya.
Ya, mantap si Agus. Sopo? Rohman, jelas no. Ya wis kono, ngopi sik kono. Ki Budiman berangkat, guys, menuju Tasik, Bandung. Oh, ada lagi satu lagi sebelahnya ini. Wah, Mbah Mat mau bawa ini. Arti kau, Mbah? Oh. Oh, aduh. Aduh, Mbah Mat kan gak mau melebu bisik. Mantap, Lur. Nanti tak sambung lagi ceritanya ya. Iya, MLM mas, modelnya mas. Engko nek kodene dhek e, dhek entuk duit. Heh? Oh iya. Oke. Oke, masuk. Wes. Oh, siaran ha. Harap toh? Yo. Iki. Kowe kok ngono. Lah opo? Ning kowe khusus kowe jebuke aja gawe genep. Ganjil. Ya. Coba ta coba. Iya. Maling gitu. Oke. Mantap. Eh tambahin cengkeh sih, diudari sih. Ngerekoso. Lari sih, semongko. Usuh. Ayo siaran, lacap-lacap. Mana coba tau? Siaran tau? Ini video ya. Pokoknya ini ada rapat nyaru ya. Hei, lacap. Suara ini, khas. Senengane to hae ngono ya. Sepi banget iki dina setu. Karena aku hanya